kan enten bar niku disapoke dalane. Nggih. Nek tuntunane Quran niku sanepan. Sanepan, terus niku pulang. Sabun niku mesti kangge resik-resik. Jagat iki mau donya. Aja lali karo donga sapu jagat Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terus meneh ning kuburan niku nek wis bati bendem rampung padha muncalke tanah niku napa maksude? Niku teng Quran enten. Jane donga, donga. Pertama niku cawakan pertama. Iku kan ngelingke kanggo awake dhewe minha qolana. Artinya ia jenazah kowe ndek men digawe sampo tanah. Wafiha nomor kalih wafiha nu itu lan kuwi saiki digawe ning tanah. Nomor 3 wa minha nukhrijukum tarban ra la sumben kuwi bakal ditangke sapa la. Niku teng Quran enten. Jane dongane ngono kuwi ning gandeng wali-wali dhisik iki ya namung ora disilenterake. Terus sing nyawang kok dene kaya wali kaya guru ngono tok. Dongane kan ra ngerti, guru namung melu-melu. Tapi asline enten karepe. Ngoten nggih. Kalau mungkin jenengan apa dongane? Niku minha khalaqnakum fainsan nomor 2 wa fiha nu'idukum sing ping 3 wa minha nukhrijukum tarotan kubro. Jenengan paling pengin ngerti surat napa? Surat Al-Anbiya. Surat Al-Anbiya ayatnya 40. Ngoten ada yang tanya? Yang lain?